Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak, iya kabarnya dino iki? Sehat? Alhamdulillah. Dino iki sinau bareng babagan cerita rakyat. Apa to cerita rakyat itu? Nah, sadurunge sinau bareng, ayo bocah-bocah padha ndonga bebarengan supaya sinau dina iki lancar lan ora ana halangan apa. Tunggu bareng ya. Doa mulai. Berdoa selesai. Nah, saiki coba bocah-bocah gatekno materi iki. Bocah-bocah sareng sinau coba gateke kompetensi dasar iki sik. Indikator apa iku cerita rakyat? Cerita kan nggambarke ing sawijining daerah lan dianggep minangka asli karya kolektif masyarakat. Saiki coba gateke unsur cerita rakyat. Tema, setting, sudut pandang, alur, tokoh lan konflik. Karakter cerita rakyat yaitu anonim, kolektif, diceritake kanthi lisan sing critake saka generasi ke generasi. Nilai-nilai ing cerita rakyat yaitu nilai agama, nilai moral, nilai sosial lan budaya. Nah, saiki digateke wujud cerita rakyat, mitos, legenda, lan dongeng. Sinopsis yaiku ringkesan cerita saka alur kang dawa dadi cekak. Nah, bab kang kudu digatekake nalika nulis sinopsis: tema, latar, alur, lan penokohan. Nah, saiki tuladha dongeng. Ana timun mas, bawang merah, bawang putih, lan lutung kasarung. Yen tuladha legenda yaiku apa wae ya? Roro Jonggrang, legenda Banyuwangi, terus Rawa Pening. Yen tuladha mitos, Dewi Sri lan Nyi Roro Kidul. Anak-anak, coba saiki gatekno contoh tuladha soal iki. Dikerjake ing buku tugas, dipoto ya, jelali dipoto dikirim nomor Pak Guru. Cukup samene sinau bareng dina iki, muga-muga bermanfaat kanggo bocah-bocah lan kanggo Pak Guru. Cukup samene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.